Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa, ngewek sate. Mari kita menyate kene sunduke wisan. Entene masih ya wong cek urung rene iki. Sikile mesti ngene cek rene. Jadi masing-masing buat anak ayah ini paling ini paling dari masing ini dari masing ini wayang lagi bang wong ini wayang lagi bang wong lo tuh wong ini bang Gak kena. ini wayang gua orang ini Ih, gak kena. makanya wayang ini wayang bang wong Oh, kena ya wis dibuka keloloten. Iki nyate, guys. Nyate iwak wedhus. Ning kene beleh iki beleh wedhus. Piro, Dok? Wedhus piro? 10 Wedhus 10. tapi sih bang ini itu kan Ora enek sapi, wedhus kabeh. sebelum mbak mepat kan mbak itu jadi bingung mbak itu udah langgan nah ini mbak itu di mau papat itu papat Bukan Bu enek gak ono. mbak sopo Cuma 100. sopo Cuma 100. mbak ini Yang salam. salam kalau kita ada ini sepeda di mau sepeda oh mbak Eni makasih mbak Jajan. oleh mas Agus mama mas ada itu kompa yang ada besar itu Mas Hatri. mas Adi Mas Hatri bentuk. kalau mau Hmm, 12 jajan, Pak. gimana Pak ini Kan digeger ning kono apa peteng ale, kowe nyunduki sate kowe bidik sate ora. aja nih bono Sate itu paling deh. yung oleh Oleh mateng nek dipangan. Labi itu nuku om biasa sate lewi. Ya itu sendiri. hijau lah Ya gede-gede. benar itu warung Wareke maksud iku mateng ora nek dibakar nek kita tidur iya gede. kalau jualan dari wae tapi loro itu di ruang ya ya tapi gini dong manteng dibakar manteng lah kalau coba manteng dibakar enggak lawan lembut ya kelepung apa betul ya kena gede-gede lah Sate wedhus. pakai Pakai koper nyate, guys. Mbak Isma ku ning kono yo gak nyate. anaknya ngambek lah anaknya Nyate. Kono ora oleh wedhus, nek sate iki enak wedhus. enggak Iya. sampe ini enggak Sapi ki yo enak. Yo irisene dok setuna ki sak. ya iya kita di telung Iya. itu Nek mangan jare sak sunduk ben blenger jare. nggak boleh lembut kok itu kan nggak mah kamu tak boleh jadi bisa sentuh sama ini kecil dia induk dia uang ini kok Aku ki iso wis asing nduki aku kok kowe. cici dan lu nggak mau gede-gede bela itu aja semalam di situ aja lembut gua apa Sate ki mau mbek asem-asem kok. ayo belum masih nggak penting kasih masuk Mek dong-dong. saling kalau itu sungguh ya kamu lagi kan ini mau besok ada lagi itu aja tahu sampai ini gede itu mantap mantap orang untuk nggak mantap mana mentah Nek iki lho sedeng ala iki. cis dong Yo ben mateng. ini gede nih hijau Gede.
Wedhus sama nang gede tak dine. Gede nduk. Cilik-cilik ae wedhus ki mandi. Siotan lho besok. Seneng ngono. Anu Oh, aku kathok kok. Lho, kathokan. Ya iya, Dik. Aduh yo. Gede tak dine. Gede tak dine. Ya gede yo. Dari sini, gede. Lho, gede. Nah, kok ngene lho. Sedih. Nah, sate gede-gede lho. Rene lho. Minta marek. Aku, kamu jangan ngomong. Sini yo. Gaweane wegah. Aku mau tak Minta bar. main sampai di sini, tapi di aku kan sapi. Iya lho. Mek lho. Kan itu gini mek samplek ngene lho. Ayo, kena sapi aku. Ini gak main wedhus, ini sapi, Iya nek pengen. daging. Nah, aku gede-gede barang ini. Nek dicek bangkrut. Bangun kena gue. Gue gede banget. Gede. Di kabelnya cilik, ini cilik. Terus gede-gede. Jadi saya mau itu nama gede ini mau. Dari sini nanti kita gede. Nyate guys, kita mau menyate. Saya tak balik tadi tomat. Boyok-boyokan nih. Dung. Dia gede kapan ini banyak hati nih, nggak akeh. Lah iki Bisa akeh ngecek. Banyak banget ini, mantap nih. Mudah semasem ini kulit ini. Tapi jaga, jaga kita kulit. Kalau mudah semasem ngono. Tangan jak kamu dia apa nek tangan. Nek wong merah iki senengane nek daging sapi nek matang dilapis nganggo buben lho. Iya lah, apa sih? Tabu kemiri mamba. Ini jondok sih tak buben. Badi tidak kuat mentah. Godok. Mulai mentah, mulai Iya digoreng. wis ero. Ya. Wong merah iki dewene ya sering malah Dilapis. Iya. Itu kan orang nak betek dulu betek. Badi ini menapis betek. Betek tapi dilapis betek. Dilapis yang beli ijazah mana? Aku gawene yo. Ini mama masuk kulit mentah menas tu sampai kodok. Betul. Ini. Ada dua zona mana ini mana mana. Ada zona begini. Terus masih terlupa. Nyatene keri, guys. Dadi iki do nyate, Mbak Deni ya wis nyate. Ya wonten anak-anak ibu lamaan sate wedhus kok. Isi dinteni ya ora tau teko-teko ditelepon ngantek bolak-balik tunggal. Itu wae mana loro wae kok. Kok karek mangan kok seger. Boke. Loro. Boleh lawan mangan enak kok negati dan ini ora mentah. Ini jiko mentah aku wegah ora wegah kok. Pame wegah ora sama-sama wegah kok dia ya. Mana itu ya aku jadi kok. Wah, ning gone rumah mau wedhus 13. Aku bisa, aku tulis satene ngono, tulis satene aku. Mau malah satene terus rene cajake itu.
Lah kowe kira sing akeh ngono. Rika ning kono rek. Hmm. Rono. Ini dalan kowe. Jenenge lho jejak ini. Aku. Nanti dengan ngono rono. Oh saja kok seger meneh. Aku sing muni sajake. Nah, kowe yo rene. Kowe ada wedhus kaya sapi ngono. Kowe kan mas sapi. Wes sik, Pak. Bojomu telepon. Cina ning kono, Cina lagi. Yo yo sing bodoh. Sing bodoh wae. Dengan juga sandok. Gak, Mbak. Aku sebelum sate jadi sing Rika. Tuh wae sate sapi ya, tuh kan sapi ngono. Tuh ngene wae sate sapi ngono. Tuh mana wedhus ngono. Jadi duwe sih. Jadi orang asam asam bingung. Kalau jaluk barang sangkai gitu. Bingung. Aku dingin tuh peso anyar. Titip mak ini pasar. Andek, Kok mak peso anyar mak? andek. Lalu landep. Landep peso cilik susu nek nggo dadi panitia. Nang atas. Iya. Yo enek sorone yo. Sorone kuning. Dua kawin-kawinan lho Mas Ambek. Aku mbek Deni, mane mbek ngono. Nek gak wong loro kowe iso piye daging sapi nek cepet wong lurus. Nes. Nanya kali Timbangi. katiri no cakal lebih sama. Nah, Yo kene jan. Ora wis pokoke resik ning sapi ta. Terus diwenek kene terus nimbangi dhewe. jadi ibu cita. Kok lingkut di bone sita-sita nek Cek sunduen. tuh, Kok nek sunduen entek. Tambah cok. Nyate pemirsa. Engko doyan sate apa ora? Apa? Engko doyan sate apa ora? Tujuh lah. Bendake gak ngewangi ya? Ada buaya. Jadi kan tuh ya, ada buaya. Iya. Anu pitik iki turu. Anu. Segeren Bro kena angin paling. Kan kalem. Gede-gede bapak. Ora mateng dibakar ora mateng ya sepiro mateng. Mau jalan dia harus seger mangan sate kepal gede warak mangan jual. Gede-gede gitu apa. Dia butem lagi. Sate ini yang boleh Sate ayam. sate ayam.
Gede-gede kok, marah. Sate ayam ya bener. Sama ini gede-gede lho di sini. Enak wong sate ayam ini lho. Soalnya ini lho, ini desertnya nek kemana ini lho, nek banyu mana ini lho. Banyu ini bangun. Ini pinggir ini nek baku nih, biasanya nek baku betul. Ya kan jadi tengah. Nah iya, ini lho. Nyunduki sate. Wis ki, tak endek mau mbek bakare. Iki guys. Dish. Nanti kita bakar satenya. Oke, sundukannya tinggal kita bakar. Ibuke nggawe sate sapi. Telu sampai teko dawa iki sate kambing. Terus lho sithik ame bawang. Iki apa diasem-asem balungane. Iki balungan wedhus. Namanya udah lombok sithik Mas. Nah. Sing ngisi kulit. Mari kita eksekusi. Sing ape bakar ya ora ndang teko. Malah ora mangan. Teko kok karek mangan. Wis iki balungane. Ya nek daging kita asem-asem. Masukkan bumbunya. Solone sate, solone diasem-asem, guys. Daun dondong. Mayoran, guys, kita asem-asem ambek nyate, guys. Pedus iki. Masak. Oke. Wah. Terus medok, guys. Sedap sekali baunya. Kita masukkan daun dondong. Kamu perlu tadi dorong enggak? Tahu-tahu nah. Tuh, Sekarang jebret-jebret. ben seger. Ya Allah, ini segere. Asem-asemnya mateng, guys. Tinggal nanti lanjut nyate. Mayor, monggo merapat. Sapa sing pengen njaluk iki? Gak. Iki wis tak gawekno bumbu pemirsa. Iki tak anuni bawang sama merica. Terus dikei kecap. Kita mulai membakar. Sing dinteni ra teko-teko ya wis tak bakar dhewe. Dadi konrene moh ora doyan sate, guys. Kita bakar ning kompor ae ya pemirsa, soalnya ning kene gene areng. Ya enek lene dedek geni moh. Dan iki gak duwe bakaran kawat dadi karbuke dikon nganggo anu karo tutup anunan iku kenceng. Sarangan dandang kok. Jari iso, sementing dibakar mateng. Oke, lho. Iki nek sapine doke pedus e Mbak Isma. Kita nyalakan. Tumpang niku. Bias, langsung kemedul. Iso le, tak cilikno. Langsung jes. Resik iki badhe umbah malah genah, guys. Lho, ya iso mateng. Goreng ngontem ya gak teman aku untuk ditani. Lah ngono coba. Jek sambel tomatku tak gawe ae misan gorine. Kolah kuwi mateng ngono kok. Iya. Oke, guys. Oh, kalau kecap wis dadi karo kecap. Arek ngesari kecap. Campur kok manis. Ndebut kan kecap campur. Ora njaluk buntu. Ini kuwi aku ya. Karo bakar.
mateng, obong. Kasih. Yes. Wis mateng. Guys, lu masane ndak gak ngatengno. Sayur asem mateng. Mana apa ya resik ya? Iki ngenget jangan lodeh, kae jangan asem. Udah jangan tahu Sate. ayam. Tahu ayam gonceng dari situ. Ini kok Soto ngapasi barang. bakar sate dhewe. Pangan dhewe. Yang kompor ini. Ora nek wong doyan, ora nek wong ora. Bolah, ngono Kompore mateng. nayah kok. Ora buleken, ora nggo areng. Ning kompor dadi sing penting mateng. Sing penting enak. Des lho. Tak bumboni, enak rasane. Merica, bawang, kecap, bakar.